sida to? Wah, tak kira nek ora sida. Alhamdulillah. Menika ngaturaken gunging panuwun dumateng sedaya kemawon. Menika dumateng kanca-kanca sinoman, bapak ibu among tamu. Boten kata lumpen sedaya kemawon ingkang mratetesaken sugata dedaharan wonten ing dapur. Ngaturaken gunging panuwun dene panjenengan sami sampun kersa ngigoaken sumbangsih tenaga ugi sanes-sanesipun. Murih raharjanipun anggenipun Bapak Sarno kagungan hajat kagungan damel ngantos paripurna ing binjing. Yuk satu buah lagu kelangan buat Anda semuanya. Thank you.
Tunggalipun lagen kelangan sama kisah pun dipun aturaken.